bungkek kakek kunting tangting brengos sak kepel sisih. Aja nganti kowe mati tanpa aran ngaku sapa kowe le. Lek nomripaku jerengen gobokmu. Satriya swala bumi ya ing lisan pura. Jenengku Raden Setyaki. Setyaki. Dasar para nyata wis sapa lan barisan saka ngendi? Muri saka negara ing Plasa Jenar kesete sembanku Prabu Gajaksa Sara Basanta. Komandang garba kang dadi aranku. Aja kowe sing maju madyaning pabaratan kowe nyimpanga kowe nyingkira kowe mundur. Endi agul-agul bebantenge Pandhawa sing jenenge Werkudara kon maju kokop geti.
Aja blangap-blangap aton ngucap. Kowe bisa ketemu kelawan Kakang Mas Werkudara waton pinter jebul diadani Setyaki. Piye? Apa apamu? Wani karo aku. Dene apamu? Sugih kendel bondo wani legan golek ngomongan buku golek pasangan prang tata.